kowe. Iso kowe. Sate le. Sate matamu. Dek aku kesini sama sapa sayang. Aku kesini sama bos percel. Alah. Kok mesti Mbok sumpah. Yuk, aku ra nyampe lho. Sabar yo. Sabar yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya. Campur sari ini dhewe kok. Ayo Pak, Pak kamari. Awas. Persiapan sih. Ojo, jangan yang di bawah. Yang di mana? Di atas. Oh, yang di atas dulu. Oke. Kan masih banyak ini. Heeh. Timbangannya kayak penyanyinya ipet-ipet Iya, daripada ipet-ipet kita gerak bareng-bareng, oke? Heeh. Yang tahu gerakannya? Ayo gerak bareng karo aku. Iki malah gawe status saya iki. Ayo bareng-bareng. Ayo. Coba ya. Sebelah sini dulu, aku terus sono. Oke, gantian sini dulu sana. Oke. Ayo, yuk. Oke, yuk. Di zoom, Bro. Kari manis, kuryang manis amdan. Ayo. Wes siap. Wes persiapan sih. Ayo. Sing kendo-kendo dikencenge. Sing disiseti nyapa? Endel nggonku. Yo panggah apik-apik nggon aku. Lho, nggonamu nganggo jarik kabeh, nggon aku nek sing nganggo rok. Tapi nggonku kan nek sing lanang. Wedok lho, Pak. Oh, Kuwi apa anak wedok uyuh kok ngadeg. Masa lanang dadal sepil. Jajal nggonmu ayo. Oke. Persiapan ayo. Kene sampai direwangi ngadeg barang. Ji. Yo. Kari manis, kuryang manis lambyani. Tutup. Piye grup kulis udah masalah. Lanang. Nyapa Masuk iso. Lanang. Kowe ro. Piye? Goyangane sindene Puspita Laras. Ya. Iki goyang luar biasa. Piye goyangane? Pak, urung wayahe barang lah kok wis Lagi goyang gak muni, iki goyang muni otok. Pak paduane dolanan. Ya tak Mayor, ganti mayor. Oke, yang sini persiapan kok. Persiapan menghadapi musuh. Oke ya. Oke, mau ngajak gimana kamu? Loh, disetel sapa sing menang. Oleh menang oleh hadiah kok ngene Pak Kamari. Hadiah ya apa, Pak? Bongo. Ayo kita battle. Oke, deal. Grupmu karo grupku menang sapa, deal? Oke, deal. Kita battle ya. Battle. Lah iki yo tak gawe. Oke, siap sih. Silakan. Oke. Rodo alon. Yo. Yang digoyang-goyang, pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol digeyol-geyol, pinggulnya digeyol-geyol enak. Penari jangkar yang bikin asik di suasana pesta. Penari tawari. Kita lihat dulu. Digoyang-goyang, pinggulnya digoyang-goyang asik. Ya.
Wajo nganti kalah. Madep ono. Yo. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang as. Yang digeyol-geyol pinggulnya digeyol-geyol ah. Penari jangkar yang bikin asik-asik di suasana pesta. Penari jangkar yang bikin heboh-heboh suasana gembira. Dangdut, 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 dangdut. Iso kowe Go namu lo, grupmu malah kurang fase grupku. Pokoknya engko nak grupku nak ndang mundur, nak ndut maju ya. Oke? Oke. Ayo, Madep ono. mati berono. Ayo. Sing lanang tanam sepatu. Lah, lanange yo melu no. Lanange yo melu. Kene madep ono. Ting. Ayo, Jejer. Sing lanang arep. Ayo. Wis to, tak kancani aku. wah, pok salahe sapa melok mau? Hah, tangane ning kene sik. Tangane ning samping. Asik. Iki iso ngresapi banget to iki. Pak suwira kanggo. Iya, Pak. Maju, mundur, maju. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Asik pakai berasik dut oke. Maju dut oke. Santai. Ini lagi pemanasan. Kena kalah karo nggonku kok. Mundur asik. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Giyal pinggulnya digiyal-giyal enak. Penari jangkar yang bikin asik di suasana pesta. Penari jangkar yang bikin heboh suasana gembira. Siapa? Dangdut. Oke. Apik grup Luar biasa, tepuk tangannya mana untuk sinden-sinden berdua bisa duduk. Kamu bisa duduk. Nak sinden karo sinden ra enak apa-apane. Lah piye to? Yogone rene. Ayo, yoga kudune siap. Ayo. Rene. Aja guyu kancane. Oke, ngene ayo. Ayo rene. Iki kan campur sarine bosnya kali ya. Hati-hati. Yogone sing sarungan. Ora apa-apa sarungan ora apa-apa. Jangan guyu kancane, bener. Iki gene bos Nyambut gawe guyu. sing turu digugah ayo langsung. Ning gene bose dhewe kudune semangat. Ayo. Mas Percil, Halo. kirang setunggal iki sesuk kuwe. Pak Suyat, jalan celuk. Ayo Mbak Suyat. Mbak Suyat. Endi Mbak Suyat iki? Wong ilang Mbak Suyat. Ayo baris sik, baris. Ayo baris. Baris. Apaan iki? Kancane joget guyu wae. Ayo baris. Rene. Iki direwangi ngene iki lho kok oleh piro? Wis ora oleh pira ngene-ngene kok. Pak. Iki Sing sarungan dekek ngarep. Ayo. Pak Cil. Dalam Iki ning acara apa mantenane Mbak Mega karo Mas iki kok. Hamzah. Mas Hamzah apa enek acara sunatan masal to, Pak? Ono iki siji. coba. Oke. Pira sepiro, Mas? Nadanya masih berapa? Nadanya. Ayo, maju. Siap, gerak. Ayo pas garis. Siap, gerak. Coba nadanya. Luruskan barisan. Siap, gerak. Istilah tepat, gerak. Alah. Pak Kamari. Pari. Gue lo bang mau. Mas hati ini Mas. Maksudnya istirahat. Istilah di tempat gerak, tegak, gerak gitu loh. Istirahat di tempat itu tangannya dibondok di belakang. Loh, kayak siapa ini? Melawe. Sik. Orang iki anake juragane iki. Tak kira lah melarene bisa. Jawani aku nek no. Siap, gerak. Istilah tepat, gerak, tegak, gerak. Oke, dari sana namanya siapa harus tegas. Sik, Pak. Seperti kamu. Nama siapa? Selidem. Asli dari mana? Asli Jawa Tengah. Oke, siap. Seperti itu ya. Oke ya. Pak, iku lho Pak, rambutnya kok tukul nang ngisor.
Oh, gandul kunci to. Jangkrik. Kaget aku. Kaget aku, Pak. Lah kok nganti tekan jopo. Berarti kok sampai nyurungut. Maksudnya tukule tekan dhuwur kok nganti. Iya. Yang sebelah kiri, kanan sendiri. Nama siapa? Tadi. Siapa? Tani. Dani. Oh, sing tegas, Bro. Dadi yoga, dadi pajak. Nama siapa? Dani. Asli dari mana? Dani Malang. Apa piye? Nah, gitu. Ayo, yang sana. Nama siapa? Tadi. Asli dari mana? Jabung. Kowe lak guyu. Bos, sabar, Bos. Pokoknya tak tekoki guyu tak antem sepatu. Bos, sabar. Iki tenan kok. wong pusat, Bos. Ibu bose dhewe. Ora apa-apa. Nama siapa tadi? Dani. Asli dari Jabung. Pegang apa kamu di sini? Saran. Oke. Ucapkan apa untuk Mas Manten sama Mbak Manten? Selamat menempuh hidup baru. Ya wes, oke. Kamu udah nikah apa belum, Dan? Awakmu isi. Kamu udah nikah apa belum? Belum. Semoga cepet ya. Amin. Oke. Amin. Nama siapa? Sopo gitu. Kita budek. Masa karo jenenge dhewe lali to, Pak? Gambi. Gambi asli dari mana? Adekne Pak Ri. Adik Mari. Wani ora we. Oh, ya oke. Lanjut. Aman. Timbangane ditekoki duwe awake dhewe dikekne ora basa. Lah iya. Adik sing Aman lek. Aman. Iki aja ngaku nek adine lek rineh lho. Si Totok lho ya. Si Totok adine. Yang ketiga, nama siapa? Eka. Iya, asli dari Jabung. pegang apa ini? Gong. Suaranya gong gimana? Oh iya. Berarti ngerti deh. Ngerti. Berarti gonge nek ngombak pe, ombake. Ucapan apa untuk Mas Manten dan Mbak Manten? Selamat menikah. Pak Suwitik ram to, Pak. Jangkrik kakak iki ngomong aja. Oke, enggak apa-apa. Kene urung lho, Pak mau. Wis ben adek dhewe wis ben. Gek nyekel apa yo jelas. Contoh lho, kowe adek Pari lho iso sarungan iki lho iki. Nah yo iki ning ngene ponakane dhewe. Nama siapa yang keempat? Mon kok aja ngocak Jabung, ngocak Madura bae ini. Isa ora? Iki basa ndi? Ayo. Isa basa iki ora? Ben tak bisa men sekali-sekali seperti tahu. Aku dari mama, kamu juga namanya. Manyana sahabat beda. Ngomong apa? Mbos ngawur aku pokoknya. Lah aku ora ngerti blas. Bahasa mana itu toh? Oh, Madura. Iso toh awakmu? Ben bisa men sekali-sekali ben. Pelak. Dena. Danga. Kowe iki kok ini kok danga piye? Nama siapa? Bri, kakak. Kok Bri? Iki Madura duduk Bali. Aku masuk ke Bali. Nama siapa kakak? Ngeki. Syukur. Cor-lancoran bentar belajar anak-anak Semalang. Ada 2 telok mek setong sempang sopo. Ya. Ngomong apa, Pak? Sembuh lah pokoknya guyu. Aku lah ngerti. Masa guyu. Emak setong 2 telok. Kowe ora siji ora telu ya omong aku. Siapa namanya? Mananya? Selor. Kaya tung. Pajake nanti. Lali aku pajake ning kene. Golek pokoke lak tung masalah gak pajake ning kono, berarti pajake nggae lambe. Oh iya. Oke, pajake kudune nggo lambe. Lambe ya. Ben Manyana siapa? Ben namanya siapa? Namanya siapa? Mek pas gupek kok pengen ya. Mek pas kok ngocak tang nyamar ya Selor. Oh, tung tak tong. Iki lho kene. Nabok kabeh. Lah yo. Namanya siapa? Nama siapa? Tuh, Selor. Mek pas tak ngeding dia. Enggak mudeng awakmu iku. Ngading kok. Ngading apa to? Atus sing jeding lho anjing. Basa niki ne betul iso ngawur karo aku mbok suwer karo aku. Ngono kuwi ya takono apa malu bertanya sesat di jalan. Ngeding itu apa ngono kuwi? Ngeding apa ya? Mon reng Madura ngocak ngeding reng Jabung ngocak krungu. Oh krungu. Ngeding, Mbak ngeding. Lamun kok ngocak mek kakek tanya terus. Mbak ngeding. Omongan terus. Ngeding, Mbak. Lah, apa dia? Jak omong. Ayo.
mon pas kok ngocak tang nyama. Iya. Reng jeba ngocak jenengku. Iya. Tang nyama ya selor. Iya. Jek tanya pole kakek. Iya. Ngerti kakek? Aku ora ngerti tenan no. Iki jenenge selor. Kaya lakan lodrok kae. Selor. Untuk manten Mas manten ucapan Madura Selor. Doane. Ucapan untuk temanten berdua versi Madura. Kowe nyapa pindah rono. Mun reng laki temu reng bini jek sampai sapisan. Mek setong sampai mati ya. Amin. Ngomong apa to Pak kok mbok amin iki? Alah pokoke duwa wae. Pokoke siji kanggo selawase. Sepisan. Ngono lho wis ya. Ngono ya. Selor. Oh, berarti makasih beneran. Selor. Yang kelima namanya siapa? Sarul asli saking pundi? Jabung. Pegang apa? Bonang. Suarane bonang pripun? Ses. Orang ngono kawit sore mau kok suarane ses. Ses dijengkolmu. Bonang kok ses. Apa itu? Mbak manten. Apa? Ucapan. Mas manten, Mbak manten. Selamat menempuh itu baru. Oke. Padha karo kene iki mau. Gak apa-apa. Yuk. Iki. Jeneng sapa le? Jeneng sapa? Durung kok wis malah mutah-mutah kuwi lho. Kabeh mutah. Jeneng sapa? Imam. Aduh. Salate ning mburi dhewe. Positif. Mesti nih salat ning ngarep pol. Imam asli Jabung. Nyekel apa? Bonang Barung. Oh ya oke. Manten, Mas manten, Mbak manten ucapan apa? Semoga sakinah marwadah warahmah. Waromah. Romlah bakul rawuh mah. Sakit romlah diengkulmu. Oke, terima kasih. Sebelahnya. Aduh rek, lha iki wis aku apal. Jeneng asli saka ngendi? Kowe mau teko kene jam piro? Kok agak mencak. Alah wis enek kuwi. Teko kene jam piro? Dugi ngriki kula jam 3 Cak. Yen mangoten Inggih Cak. mbok bilih wonten lepat kula sak rencang. Inggih. Kula ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan. Menawi mekaten kados pundi Gusti? Mboten napa-napa. Selor. Aku nyeluk Selor enek Madurane. Ucapan apa Kakak? Ucapan untuk mantannya? Iya. Anaknya banyak. Amin. Ngono lah. Oh sik. Kaya iku ngek. Cak ndek kene ono ngek. Ndek kene ono ngek jandi. Sing sarungan iku ngek. Oh jenenge ngek. Oh iya. Anake oke. 2 aja cukup. 2 cukup. Siap, lanang dan laki-laki. Oke. Perempuan dan laki-laki. Sebelah. Monggo Nya. Namanya siapa? Jenengmu sapa, Mas? Jenengmu sapa? Mata bu pica. Lah. Titoke. Yo kok takono dhewe tak takoni kakek-kakek kowe. Ya takono Ngono ya, Pak. seduluran iku nyambung seduluran. Ya takono dhewe to. Anu ngapunten namanya siapa? Koni. Lu tak takoni ya iso ngono lho. Untuk Mas manten, Mbak manten apa Mas? Mbok bilih wonten apa Mas? Semoga Allah. Masalahe awakmu nek ngomong kuwi kurang cetha, kurang jelas. A yo A, I yo I, U yo U, O O. Lah piye? Mas, namanya siapa? Mas, namanya siapa? Kurang A. A kuwi mangap A. Mas. Namanya. Mas. Nama. S kuwi S. Matamu. Wong enek wong ngomong kon ngomong. Untuk Mas manten, Mbak manten. Anu ucapannya? Ucapan. Dari Mas Joni. Kena tak cewok. Bisa aku. Bisa aku wis, bisa ono. Oh, ape nyanyi. Oke, siap. Oh iya. Ape ya. Nadane yang selain bisa duduk ya. Ya lain. Lah tak omongi, mau kata apa nih Mas manten? Gono kowe ngomong sakinah mawaddah warahmah. Selesai. Selain kowe ngomong, lah kok ngomong bisi aku. Mas kula nyanyi mawon. Oke. Iya. Anu, lagune napa, Mas? Selendang biru sing ono ning aku wis demik dhewe. Aku wis demik.
Tepuk tangannya mana untuk Yogo luar biasa. Anak Terima buahnya Pak kasih Rini. Mas ya. Mas manten sama Mbak manten ini di rumahnya Pak Kamari. Pak Kamari juga. Alhamdulillah Mas Selendem bengi iki awake dhewe menghibur keluarga besar dari Pak Kamari. Kamari, Sekeluarga. Ya. Pak Kamari masa kaya ngene iki ape duwe gawe saulan ping 12 kelaksan Mas. Lah kok iso kelaksan lho? Kabeh weke dhewe ora newo. Oh iya modale dhewe ya. Panggung weke dhewe. dhewe. Musik weke dhewe. Urusan Gamelan weke dhewe, son weke dhewe. Aku apa ning unggahne rego empe ra iso aku. Lah kok iso ra iso kuwi lho. Lah piye mau wis roh regaku kowe. Ora wis pengalaman to. Batenku ning ndi wilayah kene kok tetep sakmene ae tak delok sing opo kau layak kasun aku yo ngono. Oleh ri tadi Pak. Ri jebule. Pak Kamari didongakne sehat terus. Ya, amin. Ibu juga seperti itu. Sehat walafiat, bermanfaat, barokah. Amin. Mas manten sama Mbak manten kita doakan menjadi keluarga sakinah mawaddah lan warohmah dipun momongi Dipun niku karuniai momongan yang soleh dan soleha. Amin. Karena apa? Menurut sampean resep nikah itu seperti apa? resep nikah itu yang penting selalu bahagia kedepannya bersama keluarga. Mbak Mega Mendung. Mbak Mega Mendung dadi daringan. Loh, Mbak siapa to? Mbak awakmu yo ngomong Mega Mendung aku yo melu ya. Mbak Mega Pramesti Priyanti. Ya. Dadi wong wedok ya wong wedok sing tenanan. Contoh. Aja wong wedokan kaya kae. Ku wong wedokan kae. Kuwi wedok iblis. Kowe wong wedok sing tenanan. Pokoke nganten loro kuwi sing penting duwe prinsip kaya aku. Prinsipnya gimana Sing Kakak? penting manten nak wis omah-omah kuwi kudune iso dadi watu, gragal, kerikil, pasir. Nah, aku didadekne jadi dicor corne mbokmu kok rumah. Nyapa lho kok iso dicor Gragal apa? watu, gragal, kerikil, pasir. Manten kudu harus punya pegangan seperti itu. Heeh, manten kudu iso dadi watu. Watu kuat ngatur wektu. Iso mbagi wektune kanggo keluargane, kanggo awake dhewe, kanggo bojone, kanggo dulur-dulure, kanggo tangga-tanggane. Iya. Kuwi nak watu, sing kaping loro gragal. Gragal ki Kudune sing grapyak silaturahmi aja sampe gagal. Dadi kudune grapyak karo sapa ae, karo tangga, karo dulur, karo keluargane. Petuk sapa ae ya mesem sumeh. Iya. Petuk tanggane guyu. Engko petuk dulure guyu, petuk kancane Terus guyu. guyune terus le. Heeh. Kowe nek 3 wulan paling celuk Pak Purnomo pedhot ya le. Nek kok guyu terus ora pedhot. Grapyak kuwi lho, silaturahmi aja sampe gagal. Iya. Kuwi gagal. Terus krikil aja sampe keri ningkatne skill. Dari skill harus diasah terus untuk menuju masa depan yang lebih cerah. Sinau setiap hari. Krikil Terus pasir kudu iso ngepasno apa sing ditaksir. Kepinginane apa harus menyesuaikan dengan kantong atau tabungan. Aja dipaksa. Aku saiki Soale saiki akeh wong wedok sing maksa. kok iso? Akeh. Dadi kudune Wong pasir. wedok lho saiki wis ora kaya mbiyen. Ora kaya mbiyen Wong piye? wedok mbiyen ki mesti seneng ning pasar. Heeh. Wong wedok mbiyen ki seneng dolan, tuku Iya. emas. Saiki lho wong wedok ning omah tok paling Shopee bendino. Paling ya Loh, itu kan apa jenenge memanfaatkan teknologi to, Pak. aku stres soalnya. Mesti bojomu dhewe kuwi. Lah kuwi sing anu aplikasi anyar kuwi. Lah dalah kuwi. Lazada. Oh dalah kuwi. Lah dalah tekon neh bojoku tuku neh aku ya. Iya. Kowe nglakoni apa ora? Nglakoni. Lah iya to, kowe nglakoni to ngono. Nah, kuwi. bisa dibayar cat. Apa? Cat Cot apa to kuwi kok? sing bayar di tempat kuwi lho. Cek COD so cot iki lho. ayo diwaca kan cat dik. Berarti kowe ya nglakoni. Nglakoni. Lah ngomongi manten anyar ki percuma. Lah nyapa? Sing diomongi manten sing lawas-lawas. Oh, Kowe rabi wis Apa? bilang tahun. aku suwi lho, Pak. Piro? 14. Umurmu lho piro 14 tahun. Umurku ya lagian likuran lho, Pak. Lho kok 14 tahun mosok kowe Sing ngomong 14 tahun sapa? 14 apa? Wulan. Setahun punjul rong sasi. Lah 14 wulan anakmu apa-apa? Lho, ora apa-apa. Loro. Ora apa-apa. Ora masalah ya? Ora masalah. Lah cara aku, kowe ngurusi wong wedok carane kudune piye? Ngurusi wong wedok diseneng-senengne, sak njaluke apa dituruti ben bahagia hatinya, membangun rumah tangga juga lebih bahagia. Umpamane Tetep, wong- Bu. Berarti wong wedok njaluk apa kudu? dituruti, njaluk apa ditukokne, njaluk apa diusahakne. Lah ora duwe. Nek ora duwe utang. Wong lanang tanggung jawab, Pak, Bro. Mas, Hmm. saiki umurmu piro? Umurku piro ya? Aku lali, Pak. Lho umurmu dhewe lah. Kira-kira piro lah wis. Lha umurmu piro selawe? Ah. Ya Punjul sithik lah. 26.
Punjul sithik. 17. Lah ngono pase sak ngono kowe. Aja Aja dinyang. lah aku ora ngenyang umurmu 17 lah kowe mendina ngono karo bojomu. Piye? Kuatmu paling 17,5 bosok kowe Mas. Lah kok 17,5 bosok kuwi lho. Lah kowe dhuwit ki wetenge lu dikene bojomu njaluk apa dikek-keki terus. Nyenengne. Wong iki ndelok golek bojo ki sing daringane ora bocor. Lah carane contone kaya iki. Heeh. Ki sing lambi abang ki. Lambi abang. Mbok sawang ki apik apa ora? Apik, Pak. Daringane bocor apa ora? Ora mending kok. Iki jaringane bocor. Lho. Lah kok iso? Ora iso nyimpen duwe. Lah kok iso bocor kuwi ora iso. Teko bathuke ketara. Titenane Nuwun sewu teko kencete ketok. pencete yo kena. Lho. Hah? Kencete lincip. Wong lak wedok kencete lincip wani karo wong lanang ta. Apa iya ta? Alah ora percaya. Lincip nerincing ngono kae. Lincip mlaku ncit. Lah. Wani karo wong Kuwi lanang. wani karo wong lanang. Berarti saya lincip kencete, saya wani karo wong lanang. Ning lak kencete ki rada gedhi. rada gedhi mbembeng. Bembeng ngono kae aja dirabi. Lho, nyapa? Tas babaran kuwi wong kuwi. Lah kudune sing piye neh? Enek blentong-blentonge ireng. Oh, pokoke sing ngono blentong-blentong ireng, Nah. ana kriwik-kriwike sithik ngono. Kuwi kencing manis. Kuwi amputasi. Masa angel iramu. Angel golek wong wedok ki angel masamu. Kowe lah golek wong wedok delok teko kapane. Delok teko wulune. Wulune, wulu alis. Nyapa? Wulu alis ngono kuwi sing rada kandel. Kuwi wong wedok sing setia. Masa? Setia karo wong lanang tenan kuwi wis riset membuktikan. Terus Wulu alis, wulu bringos tipis-tipis ngono kae kuwi biasane wonge setia. Tapi nak golek wong wedok sing wulune tangan rada enek akeh ngono kae. Kuwi biasane sing diarani tapak doro utawa tapak tangan. Masak sak masak mesti enak. Kuwi tinggalane mbahku biyen lho. Nak golek wong wedok ngono le. Tapi aja pisan-pisan golek wong wedok sing wulu sikile ketel. Oh, kuwi berarti. Oh iya berarti lah ketel banci. Coba kowe berarti lah iso kowe kan suaramu penak jajal ya. Mak kan nyembang wong loro. Kowe nyembang dhewe ya. Oke. Nadane Mas. Kamu suruh nyanyi apa? Nadanya pakai mayor E. Saiki wis dadi jenderal Pak Mayor. Ya ora iki lho nadane. Bila kamu wedok nyaput tuh. Hari yang mantap. Kuwi lagu apa? Di sisiku hati rasa sahdu satu hari tak berhati itu ke rumah sakit. Oh ya kacane nyanyi kan. Lah aku kan jipuk teknik India to. Mesti nak sing lanang nyanyi sing wedok yo. Oh berarti Saiba apa ya? Saiba nadane. Dadak kowe rata-rata. Saiba. Oke, aku dadi wedok ya. Ya. Sebenarnya. Oh Saiba. Oh Saiba. Oh Saiba. Saiba. Malah kaya wong kecepet le. Lah awakmu yo gregelmu ngono. Nadane ya. Oke. Nadane segitu. Oh sayangku. Oh Indonesia nih. Oh sayangku. Oh sayangku. Gregel. Ku cinta. Lagu Indonesia itu apa? Lagu Indonesia. Lagu Indosiar. Iya. Sing apa kuwi? Sing apa lho sing sadu. Rindunya. Wedok. Rindunya hatiku padamu kasih. Terus
aku datang Iya lanangnya enak ya. melamarmu. Betul. Kan ku jadikan permaisuri kasihku, oh sayangku. Saya tak cekel. Mesti nyanyi, aku yang cekel ngenani. Iya. Rindunya Hatiku padamu kasih, jadilah ratu di hatiku. Lha berangkat munggahe karepmu wedok ngono. Gak mas, masih ngawal mau halus-halus. Sing guri lah kamu tekak. Lah maksudnya koyo sing Masa ndagel tekan kono kene yo amang-amang nyawa. Mas iki nyanyi iki sing koyo iya. Nyanyi apa Pak? Apamu kok iso? Oh, lagu sing saiki anak kecil-kecil pasti cah cilik-cilik mesti iso. Oke. Cah cilik terus mesti seneng. Lagu yang viral. Lagu apa itu? Statue aman. Oh, statue? Emangnya kamu bisa wis tuwek ngono ya mudeng statue iki. Wah, ndasu. Lah kamu tuwek ngono kok dolanan TikTok bareng. Rotok dek. Dek. Bledos. Oke. Satu salam cuek baru malu. Aduh adek ini Mau juga abang yang rayu rock dik. Satu salam cuek baru malu. Aduh adek ini abang yang rayu. Salam cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Salam cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Ngapunten Pak Kamari, mohon maaf tamu undangan semuanya. Malam hari ini kakak saya stepnya umat. Rock kuwi. Lah nanti ngene. Ya apa mau bisa koyo Lah aku. aku yo versi ku halus to Mas. Nah awakmu kan rock, aku yo versi dhewe. Biar ini. Arabian. Coba. Status Aduh ajak ini mau juga abang yang dirayu. Aduh ajak ini mau juga abang yang rayu. sepenak. Ngono ya, wis penak ya. Anu penak. Berarti kowe karo aku. Ya bener. Apa? Gede bong. Anu baru kita berdua. Oke. Kamu duet dengan satu. Ya, pokoknya aja sing banci kae lho, Pak. Enggak tak sekali sing iso. Ana nasi tok nih. Oke. Anu nadanya itu aja enggak apa-apa Kak. Oke, nadanya segitu ya, Iya. Coba Dek, kita tampilkan artis selanjutnya untuk Anda semuanya. Hadir pada malam hari ini memang banyak-banyak luar biasa artis Jawa Timur hadir pada malam hari ini. Siapa dia, Pak? Yuk kita sambut bareng-bareng. Inilah dia. Nadanya jelas. Sepi rasane waktu pinuju dewe. Selamat malam semuanya. Malam. Aku udah bilang tadi Kenapa? yang selanjutnya itu adalah artis kondangnya Jawa Timur. Iya. Ya. Dia ikut Adela. Adalah apa? Adela dangdut itu. Anu duwe adik jenenge adik. Adik Adela toh. Coba best bos, saya Best. minta Oh, best. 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 Best yang penting gak keser ya Kak. Jadi ini beser no. Tadi sampean statue kan ya? Statue. Udah pakai gerakan belum? Belum. Sini. Emang ada gerakannya? Ada dong. Yang gimana itu? Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jangan bikin tak bisa. Cuma kasih enaknya saja. Kalau memang cocok
Tak kalau itu tadi udah Mas Bertil malah bisa versi rock, saya bisa versi Arabian. Oh, pakai versi-versi Punya ya? versi sendiri. Boleh. Emang ada. kamu punya? Ada dong. Apa itu? Madura. Wah, Kancane Seller lor. kancamu. Kancane Seller. Nah itu kok versi Madura kuwi piye? Ya ada lah. Cengkoknya terus ada, dia. ada tretan dibi. Ada. Pojok Iya, itu. iya. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Ya kayak Seller nek ngomong. Statue, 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 statue. Oh iya. Salam kerong dari bule, setelan cuek baru malu. Nah toko 24 jam ini. Ada toko 24 jam iki. Bapak kamari derma kabare Beres. pasti beres. Beres. Aduh. Sate le. Sate matamu. Ora, kowe iki terus lamu nyanyi ngono macaku. Wah, coba pikir saya pikir. Aku nyenggaki. Lah kan aku nembang, kenapa kamu kok bilang sate-sate? Enggak. Kembang turi di tandur pinggir sumur bapak kamari tak dongakno panjang umur. Aduh kena apa dik? Kena telek. Syukur we. Padahal iki nyanyi aja diganggu kok Ya malah. udah, aduh Ganggu. aduh dik, ana apa dik? Bapak kamari nandur cengkeh, monggo mriki njaluk peseni. Lir Alir, lir alir, alir alir, gungelir alir, lir alir, alir alir, Dumon anjeling Asik. odi nak majengan bental ombak sapa angin salah jengan Dumon anjeling odi anak orang majengan bental ombak sapa angin salah jengan lir alir, lir alir, alir alir, gungelir alir, lir alir, alir alir, ono tahu nang pinggir sumur para tamu tak dongakno panjang umur Ya, Le, amin. ono tahu kabeh siji para tamu akeh rejeki alir alir, lir alir, alir alir, gungelir alir, lir alir, alir alir, Ning pinggir kali nandur cengkeh Pak kamari rezekine akeh. Amin. Ana duren rasane enak. Teman tendang duwe anak. alir alir, lir alir, alir alir, gungelir alir, alir alir eneng sego goreng campur oli. Lah sego goreng campur oli kuwi terus piye? Ya gak kena dipangan. Cengowak parian bos parian sing penak. Lah ya sego goreng campur oli. Terus? Abot enteng ayo dilakoni. Oh iya iya. Kuwi ngono Tapi kuwi. apa mungkin sego goreng kok campur oli? Nek enak bisa Eneke uteke kuwi kok pekok. sego goreng campur brokoli ngono kok. Masa campur oli? Sego goreng campur oli. Abot enteng ayo dilakoni. Aning Jakarta golek aren. Iya. Iki puspita aja nganti leren. Lir alir, lir alir, alir alir,
Wis suaramu penak. Ya. Suaramu takoni penak lagi tak gandeng nih ya. Oh, ada lagi. Duet ya? Boleh, boleh. Karo sing ndi, Pak? Mun. Apa? Lagu namanya Mun. Mon ajeng. Adi Yo. enak. Yo. Sinden selanjutnya bisa masuk ke depan. Kita tampilkan bisa duet. Walah lagi sing ngerti. Apa? Lagi sing munggah sepote duduk kuwi. Lah apa? Lah kudune apa nek cepet? Lah ki mau Iki kudune sepote. Dan yang far. Yang itu. berpantapim, Berpantapim tralalelo tung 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 sahur. Dua berpantapim, berpantapim. tralalelo tung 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 sahur. Dua Aku bintang tamu apa anomali? Oh, jalan sing bintang tamu. Bintang tamu. tamu. Ya teko kene, teko kene, teko. Teko kono mlaku. Sinden yang sangat viral. sinden yang fenomenal Bisa dijuluki sebagai makhluk astral. siapakah dia di sana? Ini namanya. Maling-maling mambu. Iya. Wanita Istimewa Rainoko. Mane sinden kok gayor kok wanita Rainogo iki lho. Lah kok jalukmu sing piye? Jalukmu sepot sing piye? Seperti ya sing apik apa piye kok namanya menyambut itu juga memperkenalkan seseorang. Jadi memperkenalkan dirimu. Paling gak iki lagu-lagune sing slow. Apa? slow. Oh iya iya. Meneng kono, kowe njaluk sing piye? Selo sing piye? Umpama kaya cak pertil ngene iki. Sorak-sorak bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Jeng. Langsung merdeka. Mamaku. Kamu ngono. Iya. Mamaku sing teko. Halo Bandung, ibu kota keriangan. Halo Bandung, kota kenang-kenangan. Oh, mama kene. Aku. Budi dhewe. Dari Sabang sampai Merauke, berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia. Lah kok awakmu njaluk sing halus? Umpama ya awakmu Sigrak kaya ngene penak lho. Aku gawe ini. Halus ya. Halus, gak sigrak. Siarne Mas. Ya, balik bahasa masih bersama Dek. Ready, jalan. Dari yakinku teguh, hati ikhlasku penuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowe njaluk sing piye to, kowe njaluk sing Dari piye? alus. Jalan sing halus. Apa kok malah lagu sedih? Piye kare njaluk piye? Njaluk sing piye? Jalan sing sigrak. Sing sigrak, Mas. Sing sigrak kaya kene mau. Ketukane sigrak kaya kene mau. Malah medeni. Ayo. Sing sigrak, Mas. Yuk, bersama masih berdiri. Letay. Gundul bacul gembelengan, nyunggi wakul gembelengan, wakul bimbang sekali tadi saratan. Ora usah sepot-sepotan wis. Piye? Tak metu dhewe aku. Aku kulino metu dhewe ora usah mbok iku. Adik, Sini. adik kenalan ya? Mau kenalan apa enggak? Perkenalan ya. Kenalan Mbak. enggak? Saya sudah Mas paling gak iki awake dhewe kudu silaturahmi karo warga masyarakat Mboro sida dadi lawang. Betul. Awakmu kok Durung ngerti to sapa to kae bintang tamu sinden sing paling ayu dhewe piantun kene durung ngerti. Nggih. Berarti Yo kenalan. Perkenalan. Ibarat kata tak kenal maka tak Kampleng Mas. Sayang. sayang. Ya mari disayang terus dikampleng. Mau yang lagu apa yang pertanyaan? Ya manut Mas. Ora, kamu Lagu bisa, pertanyaan juga bisa. Gini.
Kendang tok Mas, kendang tok ngeyel lah mau. Teko jam pira kene kene? Lho, lah daleme Pak kamar mandi kene iki wis Kamare. Pak Kamari. lah iya Pak kamari. Kamar mandi. Adik namanya siapa? Saya namanya Adik Selentem. Adik namanya siapa sayang? Aku Proberini. Adik nyampe sini jam berapa sayang? Saya nyampe sini habis maghrib. Adik nyampe sini jam berapa sayang? Aku sampai sini jam 8. Adik Iya. tadi makan apa dek? Aku tadi sego goreng. Alah enak ya dek? Iya. Adik kamu tadi makan apa sayang? Aku tadi makan ayam kecap. Alah adik Iya. sini sama siapa dek? Saya kesini sama rombongan. Alah adik aku sini sama siapa sayang? Aku kesini sama bos percel. Alah kok mesti ngono ki nyapo? Kancane mbok ditakoni wong kono ditakoni terus kok iso. Masalahku kurang mepet ini. Berarti aku kok kene. Ya. Ben ketok. Ben ketok Mas. Adik nyampe jam berapa tadi dik nyampe? Saya 6:30. Adik kesini nyampe sini jam berapa sama siapa? Aku kesini jam 8 sama percel. Adik kapan becet becet. Apa? Lah. Ngono njaluk ditakoni. Koi. Ora jelas iki ngomong. Iki lo genah lo. Adik tadi makan apa dek? Tadi saya makan sego goreng. Adik tadi makan sama siapa dek? Tadi aku makan sak rombongan. Alah adik kesini dek. Apa? Ya ampun. Jalukmu kesini ya apa sih, Mbak? Ala paling gue yo ora iso, Mas. Ora iso pe mau njaluk Alah, jalan tes. Adik iya namanya siapa, Dik? Saya namanya Adik Selentem. Adik rumahnya di mana, Dik? Saya rumahnya Sidoarjo. Adik, Alah ini di rumahnya Pak Kamari sayang. Betul. Ini namanya mantenan putrane Pak Kamari yang perempuan. Aku kesini nyapo pengen ini nyapo ya. aku ora jelas ora nyapa mbok sauri iki lho. Masalah ora kaya ngene-ngene iki. Ora kaya ngene iki piye padha-padha wedoke padha bintang tamune Mas, padha iso nyanyine. Iso nyanyi iso. Apa bisa kau percaya kata-katamu? Duh, mengapa tidak? Emak jentit. Iki sikile kancane Jedor. sikile kancane boy tek-tek. Karo Mas aku anu wit jahe. Jahe matamu yo. Iki sikile kancane. Yo ora ketok yo sepurane. Ajar. Tak tongor raimu. Sabar yuk. Kanca dhewe. Jangan dari jahe. Sabar yuk kancane dhewe, kanca dhewe. Wingi wit perene. Sabar. Gemite. Yuk, sabar yuk. Lho gue piye? Lu iso sirah dengan anak iki mbok apakah iki? Awakmu Fatimah. Bojone Eri Kendok Fatimah. Mungkin ra nyapuk sapa sih? Lah tanganmu mau jawe lare. Tanganmu nguri. Ala apa? Aku kon. Mbok sumpah iki lho seneng saksine iki lho sabar yuk. Heeh. Oh, bojone. Awake bocah apa dijongkone? Aku ra nyapuk sabar yuk. Pancen yo kelakuan Mbak Kamari. Kon lek nantang ngomong nantang. Mbok sumpah yuk. Aku ra nyapuk iki lho. Sabar yuk. Sabar yuk. Ya kuwi lho asli aku. Mungkin ra nyapuk so. Madu. Nanti bisa nyanyi buktikan. Madu deh. Nyapuk kok madu. Ada nih nyanyi ya. Oke, minor. Membiat makwi. Lah jaluk sing piye? Minor. Kleru. Kuwi mau yo minor lho kuwi. Lah iya tapi duduk kuwi. Macet
pasir. Aku gak muni nyok Ngono kok mlaku tok. Pak Kamari pun Pak Kamari. Kae. Pak Kamari. Lah kae wae ora. Sing ndi? Lah awakmu ora ngerti to. Pak Kamari. Nyapa Pak Kamari anu Nyapa kejebus. tamu kok Mas aku. Minore sapira, Mas? Budek Kilo golek iki jaluk. lho. Kamu Gulu dawa. Oh, Gulu pedhot. iso Gulu budek. lah pedhot ora lara. Maksudnya judulnya kuwi nyok. Berulang-ulang gulu. Itu kuwi. Berulang-ulang gulu. Gulu pedhot, gulu pedhot, gulu pedhot, gulu pedhot, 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 pedhot. Sik. Pika sembok. Aku yo manut. Kok ngomong mawur. Aku yo manut. Gulu pedhot iki lho. Lah kok mbok jawab? Lah ya kuwi. Keliru. Dudu gulu. Nunu. Nadane ya, Mas. Iya ya. Dunetes banyune Kendi Maria. Ati tak foto kopi. Masalah. kurang ajar gitu. Apa? Mercon. Iki apa coba? Iki bangsane apa coba? Kok kaya anomali iki apa to? Tung sahur. Ya iki lho. Bakso asli Malang. Apa enak bakso modele ngono kuwi. Dudu watu hang diarani pasir. Watu. Mas, Ndase kaya kena tumor. Tutukne to. Ayo lanjut. Pak Kamari. Nyapa? Nyapa? Lampune mati Pak Kamari. Lah garek ngene tok wis to. Nang ngono malah apik. Malah kayak brimob to, Mas. Iya iya. Ayo dudu watu. Dudu watu hang diarani pasir. Watu kambang keliyana ing pinggir. Buru ketem. Aku terus naksir pekan kaya kelangan pikir. Dan wit kelapa kuwi jenenge tegan. Kuwi wah kelapa. Wit kelapa kuwi gelugu. Gelugu ya. Wit kelapa kuwi arane gelugu. Disigari dipara dadi pitu. Saben bengi aku ra iso turu. Engko iki apa entuk sangu. Wis Mikir sangu kuwi lho. Pak Kamari ya ora wis mikir dhewe. Mengko mulai dikawakne ya sangune. Pak Kamari bengi iki dipangan codot. Aduh. Kata-katane iki lho. Gak iso. Kok kurang ajar. Sini. Mari rapo kok Ngapa? cocok. Mari cocok. Dadi at kuwi lho. Lah piye to, Mas? Nadane mana? Nadane bes. Iki lho enak. Aku lah wong telu ki enak. Membiat mayun paman. Yo Suarane Gandeng belambyangan. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering muli ison mikiri gedang rojo sak curum dipangan codot timbyang worong jamur gulu nisun pedot. arek-arek gak taman apa? Taman Juruk. Taman Sari Nuswantara. Sapa? Ayo Kemari pelambyangan Kemarin Taman Sari Nuswantara pelambyangan Gumelarin Taman Sari
maju, Mbak Probo rada maju. Lagune sing ki mau ya, lagumu ki mau kan wis hafal ta? Iya ya Mas. Ayo. Aring-aring yakar gedang campur sawi sampai kering mulie isun mikiri sopo biae keperkok mesti ngomplong luar biasa Mas. Lagune dadi siji. Iya. Antaraning Bokong semok. Bokong semok. Bokong semok sing piye to? Aku rada lali ya. Bokong nadane bokong semok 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 bokong semok Aja sampai disebut. Sebab nak disebut musik langsung nyaut. golek aja muni. Aja muni. Ora Iki Mas Manten, Mas Hamzah. Hamzah sama Mbak Sapa jenenge pisanane? Mbak Mega. Mbak Mega. Katuran Mbak Mega. Mas Hamzah. Katuran minggah wonten ing terop. Munggah wonten panggung. Katuran Kairing Areng gending bokong semok. Bokong semok. semok. Lah awakmu lu mancing-mancing senengan. Suwise bosok kan. Ayo monggo mriki Mas Manten sama Mbak Manten kita foto bareng-bareng. Ya, Monggo Pak Kamari. Pak Kamari sama didampingi oleh Mas Hamzah kalian Mbak Mega monggo. Katuran minggah wonten panggung. Aring-aring yakar gedang campur sari sampai kering ulie isun mikiri. Penak ta? Enak. Wong telu lho pas. Iya ya Mas. Jajal kowe melok jajal. Aring-aring bakar gedang campur sawi sampai kering. Kok lurus to, Pak? Kok lurus tok to jujur. Kok jujur. Aku suara 10. Monggo Mas Manten sama Mbak Manten ke sini naik panggung kita bareng-bareng foto di sini. Kita tuh wah itu Kamari. itu. Oh, di depan. Mayor kakak, mayor pindah ke mayor biar kita pindah suasana kakak. Oke. Oke, Bos. Iya. Untuk Oh hati-hati Mbak, hati-hati. Oke, terima kasih. hati-hati di jalan Mas Hamzah. Hati-hati di jalan, mbok kira perjalanan Pak Bir. Nunggu kesandung. Kita foto dulu. Habis kita foto kita joget bareng-bareng sama Mbak Manten sama Mas Manten. Maju agak maju, Bos. Agak maju. Pak Kamari mboten derek foto. Pak siapa? Pak Kamari. Monggo Bapak kalian itu Monggo. sekalian. Kita foto dulu sini ya. Ya. Ani kok? Pak Kamari. Oh, kita tunggu dulu. Oke. Bokong semot, bokong sapa? Bokong semok kuwi ya bokongku. Pak Kamari, Bapak sapa? Bapak Kamari, Bapak sapa? Ya wong Pak Kasun kok. Ya masih kan wabe iki kan yo anu bapake Wong sak dusun. Oh bebas ya. 1, 2, 3, bebas. Oke, terima kasih. Ini kan Bapak sudah sini. Bapak Sambut. sudah. Mas Manten di sini. Oke. Bu, Tetap di sini Bu di sini juga. Kita harus wajib ada 3 persyaratan kakak. 3 persyaratan yang Syarat harus pertama apa dipenuhi. kakak? Syarat pertama harus nyanyi Mbak Oke. ya.
Kalau nggak bisa nyanyi syarat kedua? Ada syarat yang kedua harus joget. Oke. Syarat satu kedua nggak bisa, syarat yang ketiga? Syarat ketiga yaitu nyawer Pak Kamari. Iya siap. Pak Kamari. Mungkin kalau 1, 2, 3 keberatan ada syarat nomor 4. Apa Pak? Tetap nyawer Mas ya. Iya iya. Mungkin nomor 5 Pak. Apa Mbak? Tetap nyawer lagi. Iya iya. Minta lagunya apa Mas Manten sama Mbak Manten? Minta lagu apa? Monggo. Kita bisa bawakan, kita bawakan. Mbaknya request lagu. Sinarengan. Wah, Sinarengan. Dari sini itu satu, dari sini satu. Oke. Nah, kita collab. Sinarengan ini sing piye to, Mbak? Yo sinarengan iki. Sing piye? Sinarengan. Kegeden tenan kae lho. Wek kuwi iki wis nyampung kegeden. Yang sana satu, sini satu. Sana satu, sini satu. Yuk, bareng-bareng masih bersama Gebyar Campur Sari Muspita Laras Sinarengan untuk Anda sama Mas Manten sama Mbak Manten yang luar biasa. Kita joget bareng-bareng, Mbak. Yuk, 3, 2, 1. Yang sini monggo Mbak. Yuk. Yo, bareng-bareng Muspita Laras. Wayo. Ayo ditunda. Matur Bandung, Pak Kamari, suwun matur Bandung, bisa duduk kembali karena masih banyak tamu yang di bawah. Matur nuwun Mbak, Mas Manten Mas, terima kasih. Oke. Pak Kamari sampun nyangoni. Nyapa to kok ya. Wis didongakne wis luar biasa. Nah, wis pokoke sakinah mawaddah warahmah sampai paringi momongan solehan soleha ya Mbak Manten. Mas Manten wis pokoke bahagia selalu untuk Mas Manten sama Mbak Manten. Iki mesti nak Mas Manten pas rodok lumrah kesel ngono langsung dinyanyeni. Matur nuwun. Alah kayak kamu ya Dam. Kayak aku dinyanyeni bojoku. Au. Malah kayak gigre. Bojomu asu aja. Heran aku. Sayang kok. Sayang kok. Ayo kita lagu yang khusus pada malam terakhir untuk pada malam hari ini. Ya. Karena habis ini kita kemana? Habis ini kita ke Kemana, Mas? Suhat Mas. Ngapain? Rawon. Pak Wot. Iya. Pak Ewot. Iya. Nadanya apa pakai panda minor apa mayor? Kamu lagunya? Ayo. Oke. Minor apa mayor? Mayor aja. Mayor. Oh, mayor. Yo Garuda. Oke. Garuda wis pokoke mayor. Lo. Lah ya. Lo. Sewu kutha wis tak liwati kangen jroning dada kripik gedang godhong telo sithik dang matur rata bila ada sumur diladang bolehlah kita menumpang mandi bila ada umur panjang bolehlah kita ketemu glotong-glotong tung tak tong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Cak Percil matur suwun. Awan-awan mangan kasur. Matur sembah nuwun kalau mau penampilan saking grup Cak Percil CS ingkang pinangka kangge derek mangayu bagya grup Agung ingkang hamung kebigati.